warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Gini keluarga sederhana. Ini seperti biasa ya pemirsa aktivitas mae. Jadi iki wis blenger daging pemirsa yo. Pirang-pirang dina men daging ae gak enek Mas Andi iki. Piye yo mangane yo beda pemirsa, gak kaya nenek Mas Andi oyo-oyoan. Iki gak enek iki walah ngantek rasane kemeng kabeh man daging pemirsa. Padahal yo gak sepiro ya pemirsa, tapi yo alhamdulillah kasare ngantek blenger iki mae apik kelan asem pemirsa. Mae ngaret kudanan. Jadi saiki rasane rontok-rontok awake mae kudu ra genah pemirsa, mriyang kabeh, lara kabeh ngono. Tapi wong ora enek sing diiri ya pemirsa. Jadi ya harus tetap semangat, tetap apa? Pokoknya tetap semangat menuju kesuksesan ya pemirsa. Iki mak ape kelar lumbu karo telo. Iki sik udan pemirsa, hawane iki sik udan. Seudan ke lho. Syukur kabeh. Iku nek ngarit piye? Angger ngarit sak pakanan sore, awan sore ngono terus. Lah iki wis mulai sukerne ndek sedina kaya ngene. Sore lagi ngarit. Lah iki wis eneh. Bantir. Mulane walah. Banyune rasa mili. Burungnya berkicauan. Lah iki mak ape njupuk lumbu. Mendonge peteng banget. Mendong apa nyeblok neh lho. Biasane ngene iki awet pemirsa. Awet udane. Dicampuri sithik-sithik karo godhong telo. Tapi sing akeh. Titik campur-campur semua deh ada di sini. Dibuber ben awet. Dikasih cilik-cilik.
mau nyayur lumbu apa nyapek lan lumbu yo tak ini pemirsa lumbune ben urip terone nek telone lumbune ra modot kelane malah apik soalnya apa wes itu kita masak sayur lumbu gede-gede karo jaminan sayur asem Jakarta nganggo kemiri ya pemirsa cuma laosnya mah entek ya tidak tak kasih laos kemiri tomat lomboknya sithik ae mungkin juga adoni seruput mantap ceplung nah pencet sayur asemnya biar gak anu ya pemirsa sayur lumbune ben ra gatel digodhog dhisik irus tuh masalah irus tuh sing anu dikuwi ya wi kurang dicuci wis tak nggo ndek sore sih ning wajan jebule ker wis pakai iki ae sing aman sayur asem Jakarta kok mesti do ngeles bumbune apa mak ini masak angger mateng wis ini wong wedok ini masak piye bumbu enek ning dapur apa ya wis kuwi sing dimasak gak ribet-ribetan apa nek bangsane jinten para belas mae malah ra pernah itu pemirsa ya wis masuk kabeh di dalam ketinggal sampean iki hah ketinggal ya awar ning kono goleki ning kono goleki lho iki ana lumbu tomat iki kan matenge bareng ya pemirsa sangkrai dilebokno kabeh plung iki bareng ya pemirsa lho mlebu kabeh plung masuk kabeh wis pemirsa iki kaya ngene karek ditutup ngenteni ngantek medhok wis ora usah di uplek-uplek meneh dadine ora ngono mang
jangan nek kesel jomplang ae. Sarapan pemirsa. Mae sarapan jangan lumbu, seger. Bismillahirrahmanirrahim. Ku bersarapan lagi turu. Oh, Tani ya. Turu, wong urung arit kok turu. Kowe engko sing arit. Nah, kowe pakan wedhus entek kok. Ngono lho kowe ora ngetokno. Duwoli kabeh karuan nek turu tenan mae. Mergawe ora diketokno pemirsa yo. Karuan nek turu nang omah nyoto-nyoto turu. Direwangi melok mergawe budine ra kaprah yo. Darani turu wae. Bismillahirrahmanirrahim. Ketek kriuk-kriuk mana kowe, Pak? Hah? Tempe apa? Monggo sarapan. Seger. Jangan asem, Masya Allah. Timung tak bumbu kemiri. Sangkrai yo enak kok dipangan sak lenom. Dudoe kurang akeh ya Pak Mun yo. Nang anggitku wong loro ae. Tak pangan dhewe. Sambelnya kulkas juga. Kak apa? Hah? Apa? Gak gatel toh? Ora gatel pemirsa, lumbu. Nek pengen gak gatel meneh godhonge rasa dirokno kelan. Ndonge teteng neh. Ngarit ora. Tak ora, ora ta. Ngebel Somali. Nek tak ora udan. Oh, kono gak udan. Blenger aku iwak wisan. Kurang agung. Dudoe kurang agung. Wak tanduk budah aku. Lagi glepongnya dipangan nih Pak. Pak kucing ya. Gimana dipangan kucing? Sana apa kuwi? Buang ngono sih Kak. Ngono kayak iku wis. Iku. Seger tanduk pindo pemirsa. Tanduk pindo. Jangan nih. Mae tanduk pindo. Ayo ayo. Sesuk nek anu kelan iki neh, kurang sing ra modal. Nah apa? Sing kok butuh plus nang lho sing ning ra. Terus mbok duduh gak mbok anu. Suwe. Reuninan makan berdua sama suami. Ya. Anak wedok dijak sarapan ora gelem. Srene ini pas ning sekolah dikeki mangan pemirsa. Nek mana jangan. Aja ngono.
nuntut ditepukno. Kulo kayak ini dikang. Kayak nang wajan. Kayak sego. Yang ki. Doyan. Mbek kayak iwak emang. Soalnya muru tak kayak mangan. Belum kau. Diceluk Pak e. Celuk Pak. Alhamdulillah seger. Kuwi beringe. Kayak gopo no. Nek buka ambil sego wareg. Nek utak. Biasane nek Mas Sandi ya pemirsa nek mangan ki walah suweger oyo-oyokan. Iki giliran gawe nek Mas Sandi yo duwi yo mangane rada aras-arasen. Dadi mok karek aku mbek Pak Etok. Aku karo Pak E yo ngono mang. Wes. Dadi nek kaya iwak yo ngono ki mang gawe nek Mas Sandi jek sakmono kae. Padahal entuk iki yo akeh pemirsa. Entuk ya alhamdulillah lumayan. Dikasih konggone lek Mina. Disemi dadine double kan pemirsa. Tak mau masak kabeh. Ben ora apek-apeke ada, dadine wis mateng ijek tak simpen ning kulkas, tak ngep nek arep mangan tak jupuk, tak ngepneh kaya ngono. Tapi wong sing mangan mok pake karo mak etok. Dadine yo ngantek wis mbek duwi deng tapi duwi gak sepiro pemirsa. Nek masih ngono kae iso yo-yoan masyaallah. Saiki giliran gak enek iki ketoke piye ngono bocah lah ki. Gak kaya nek anak masih pemirsa. Ngene tak malah seger wesan. Hah? Pitik? Hah? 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 Oh, sah. Dipangan pitik, Pak. Aku nek makan tak tunggoni kok, Pak. Sokna pitik tak. Lah godang ngono kan gak blonyo. Balik nah. Hah? Sing yono kok. Entang ah. Kong yono. Ngomong tapi. Ngomong tapi tae sik. Kadem. Sah, kering. Aku nek omongan ora tabukku ya, terus ora ati. Sakmenahe videone mak dina iki ya pemirsa sarapan karo jangan lumpuh wis tanduk pindho pemirsa. Dadi nek salah ngomong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak KB terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyak kali. Agung gak banyak segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.